Imro'ah. Ya wes. Cita-cita ingin jadi apa? Polisi. Wah, ya, polisi. Nyanyi ya? Nyanyi apa kamu bisanya? Alamat anak soleh. Masalah. Arek iki kok yo iso. Dat. Ayo. Kok yo iso. Ada nih. Kaping telu. Asik. Bocah cilik-cilik opo malang sedulur iki ka pece. Kok ya bercelop. Sik. Alon-alon. Kaping telu. Asik. Bocah cilik-cilik opo ang sedulur iki gawe pece. Ya. Kaping Papa. Nyawa. ngapal sapa?